Oke, langsung kita aturkan di kesempatan siang hari ini lagunya Egone Wong Tuwa. Setelah ini kita break dulu karena kita hormati adzan azhar. Matur suwun. Bal sambil berdiri Bal, luar biasa. Oke. Halo cek muni lo. Yan mbak sing joget. Sing paling nglarani nalika bapak lunga ninggalke keluarga sing terima Sing gawe tambah loro wong tuwa ono kaya ono ngendi kasih sayangi cahliyane bapakmu dewe-dewe yen pancen kudu pisan ojo ganti anak dadi korban berjuang ning dalan yo ora sing paling dilahirke ning keluarga sing kaya gede tak tompo apa arane kabeh kaharane yen pancen ngene iki dadine kudu sekelani ini anak sing rusak omahe kita mati yo kadoan jastron ning iki lho wireless e to maju ke sini gak apa-apa Mbak maju ke sini oh kejauhan ini iki ra kuat yes ya situ nggak apa-apa sama Lia anjen kudu lihat temenin situ Mbak Aldo jalo dilahirke so ning keluarga sing kaya ngene datang po anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire
ora ono sekelane. Ngene mas anak sing rusak omahe. Ngene mas anak sing rusak omahe. Terima kasih. Oke, matur sembah nuwun, kita break dulu ya, kita hormati Anda Nazar, nanti kita sambung kembali.